Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Soal yang kedua dari masail sujud. Lau khodo alamun DP sopo insanun menungso. Lau khodo alamun DP sopo insanun menungso. DP aring sapa lillahi maring Gusti Allah Ta'ala halimah luhur Allah. Fataqurraba nuli ngeparak sopo insan fi sajdatin kelawan sujud. Bahal huwa onotoh utawi sujud. Bahal huwa onotoh utawi sujud iku haram amla utawa ora. Ada pertanyaan, kalau seandainya seseorang DP kepada Allah, terus DP-nya dengan cara sujud, apakah sujud itu haram atau tidak? Karena kalau sujud tanpa alasan, tidak ada alasan, terus sujud itu sujudnya haram. Jim jawabannya, fihi ku tetep ing dalam jawabannya tafsirun utawi ono perincian. Perinciannya in khodo alamun DP sopo insan atau sopo wong min ghairi sababin saking tanpa sebab, min ghairi sababin saking tanpa sebab, au bikos disujudi utawa kelawan sejo sujud, au bikos disujudi utawa kelawan sejo sujud, fa haramun mongko haram, maka haram. Kalau DP terus sujud diniati sujud tapi tanpa adanya sebab, maka haram. Wa in khodo ngalamun DP sopo wong bisa babin kelawan sebab ghairi kos disujudi kang ora nejo sujud, ghairi qasdi sujudi kang orang nejo sujud. Contohnya ka akhdi syai'i koyo jimpuk suwiji-wiji, seperti mengambil sesuatu. Masalan umpamane kelawan umpamane umasilulaka masalan fala yahrumu mongko ora haram apa sujud DP. Fala yahrumu mongko ora haram apa DP dengan sebabnya apa? Sebabnya mengambil sesuatu dan tidak diniati sujud sampai seperti sujud keadaannya, maka tidak haram karena tidak ada qasdi sujud. Yang haram itu ada qasdi sujud terus tidak ada sebabnya, sebab qasdi sujudnya tidak ada, itu yang haram. Kama kaya dene keterangan fi Rawdatul Talibin ing dalam kitab Rawdatul Talibin al-juz'a ing dalam juz al-awal kang awal sahifah 326. Far'on ing hadza far'on lahu khodo'a lamun DP sapa insanun menungso lillahi maring Gusti Allah Ta'ala halimahul Allah. Fataqarraba nuli ngeparak sapa insan bisa sajdatin kelawan sujud min ghairi sababin kelawan tanpa sebab. Faharumun ay fahuwa haramun, maka utai sujud yang seperti itu iku haram. Faharumun ay fahuwa haramun, utawi sujud sing insan lillah fataqarrab bisajdatin min ghairi sabab, atau faharumun ay fahuwa sujud sing ora sebab iku haram. Kata qarrubi koyo ngeparak biruku ing kelawan ruku. Kata qarrubi koyo ngeparak biruku ing kelawan ruku. Sifatnya ruku mufradin kang dewek, ruku yang tidak ada sebab, dongkok sing ora sebab. Wa nahwihi lan sepadane ruku, wa nahwihi lan sepadane ruku. Wa sahhahahu lan nyohehaken menganggap sahih hu ing kaul sing mengatakan haram sapa Imamul Haramaini Imam Haramain wal Ghazali lan Imam Ghazali wa ghairu humalan liyane Haramain lan Ghazali. Wa qata'alan mesti akan bihi kelawan haram sapa Asy-Syaikh Husain. Wa qata'alan mesti akan bihi kelawan haram sapa Asy-Syaikh Husain rupanya Syekh Abu Muhammad Syekh Abu Muhammad. Jawabannya, kalau tanpa sebab terus dia niat sujud haram. Kalau tanpa sebab tidak diniat sujud maka tidak apa-apa. Soal yang ketiga, qad orifa teman-teman dan kawarwi
Pun orifat teman-teman dan kawarwi opo anna sujuda teman setuhune sujud fi ghairi sholati ing dalam liyane sholat liman kadue wong seman hadasa kang anyar teko liman kadue wong seman hadasa kang anyar teko lahu kadue man opo nikmatun kenikmatan sifat nikmatun zahiratun kang tertelo jawabe khobare anna iku mandubun den sunahaken iku mandubun dan sunahaken. Sudah diketahui sujud di selain sholat karena adanya kenikmatan, karena seseorang diberi kenikmatan itu sunnah sujud. Wa yusamalan dan arani opo sujud dan aranine sujud syukri ing sujud syukur. Wa inin dafaat lamun dadi ketolak. Wa inin dafaat lamun dadi ketolak. Manhu saking man opo nikmatun opo nakomatun keelekan opo nakomatun keelekan atau bahaya sifat nakomah dohiratun kang petelo. Pertanyaannya fahalun dabu onotoh dan sunahakan lahu kadehman fahalun dabu onotoh dan sunahakan lahu kadehman opo sujud syukri sujud syukur amla utawa ora dan sunahakan. Tadi kalau orang mendapatkan kenikmatan yang pertelo, yang dohir, mendapatkan kenikmatan dari Allah, maka disunahkan sujud syukur. Tapi kalau orang tertolak atau terhindar dari mara bahaya, apakah juga disunahkan sujud syukur? Ini agak mirip kayak kemarin sudah sebenarnya. Jim jawabannya yudabu dan sunahkan. Tahu kajian mana sujud syukri, sujud syukur. Kama kaya dengan keterangan fi Bukhyatil Mustarsidin ing dalam keterangan kitab Bukhyatil Mustarsidin fi ghairi sholati ing dalam al-jusa ing dalam juz al-awal kang awal sahifah 119 mas'alatun ay hadihi mas'alatun utawi iki itu masalah madhabuna utawi madhab kita iku anna sujuda temen setune sujud fi ghairi sholati ing dalam liyana salat iku mandubun dan sunahakan sujud di luar surat untuk siapa? Liqiraati ayatis sajdati kadue wacanane ayat sajadah kadue wacanane ayat sajdah litali kade wong sing maca wasami iwan lan wong kang krungu litali kade wong kang maca wasami lan wong kang krungu walimanan kade wong seman hadasat kang anyar teko lahu kaduen man apa nikmatun kenikmatan sifatnya nikmatun dohiratun kang petelo walimanan kadue wong seman hadasat kang anyar teko lahu kaduen man apa nikmatun kenikmatan sifatnya nikmatun dohiratun kang petelo au inda fangat utawa dadi ketolak au inda fangat utawa dadi ketolak manhu saking man apa nikmatun apa nakomatun keelekan apa nakomatun keelekan sifatnya nakomah dohiratun kang petelo syukran karena syukurlillahi maring Gusti Allah ta'ala halim makhluhur Allah pada juzulan orang menang opo as-sujudu sujud li ghairi dalika karena liyane mengkono qiraah ila akhirih pada juzulan orang menang keberdas opo as-sujudu melaksanakan sujud li ghairi dalika kadhe mengkono liyane qiraah ayah ila akhirih siwaun iku padha uga aka kana utawi yen to ana apa sujud ana iku lillahi tetep kagungane Allah fayahrumu mongko haram sujud lillahi selain kejadian 4 tadi kejadian contoh-contoh tadi siwaun iku padha uga kana utawi yen to ana apa sujud ana iku lillahi krana Allah fayahrumu mongko dadi haram apa sujud karena Allah di selain tempat yang sudah disebutkan tadi al-ghairihi utawa sujud krana liyane Allah fayukaffiru mongko bisa dadi kafir fayukaffiru mongko bisa dadi kafir atau mufurakan hada utawi iki hukum hada utawi iki hukum iku in sajada lamun sujud sapa wong biqasdil ibadah kelawan sedo ibadah hada utawi iki hukum sing bisa haram bisa jadi kufur sujud di selain tempat tadi itu in sajada lamun sujud sapa wong biqasdil ibadati kelawan sedo ibadah. Jadi sujud itu
di luar sholat bisa sunnah. Kalau untuk yang pertama ada bacaan surat atau ayat sajdah untuk yang membaca ataupun yang mendengar. Lalu sunnah juga untuk orang yang mendapatkan kenikmatan atau orang yang terhindar dari mara bahaya, itu sunnah sujud syukur namanya. Selain sujud itu tidak boleh atau haram sujud yang seperti itu. Selain contoh tadi, walaupun sujud itu karena Allah. Kalau tidak karena Allah, karena sujud karena makhluk, maka bisa menjadi kafir. Ini kalau sujudnya diniati ibadah. Tapi falau wadoa lamun nyalahaken sapa wong roksahu ing sirahe wong alal adi ing atase bumi tadalulan krana ngrasa asor wastakanatan lan amrih antang untuk mencari ketenangan. Mungkin kalau sujud menjadi tenang, tapi bila niatihi kelawan tanpa niat sujud, maka lam yahrum, ora jadi haram apa sujud yang seperti itu. Inilah sama krono ora den arani apa sujud yang seperti tadi, ora den arani sujud dan sujud. Inilah sama krono ora den arani apa wajah aroksahu, tapi tadalulan atau waslakanatan dan arani sujud dan sujud. Kalau yang seperti itu maka tidak haram karena tidak dinamakan sujud, hanya pengen menenangkan diri.